Teni jarene dikongkon COD apa to kae? COD. Lah kok tak teni jebule malah kapusan. COD pisan Jon Rondo pisan wis tibake ketemuan malah tuwek. Walah, asu tenan. Yo dombene mosok garisane arek ora entek. Ngisi dia ae. Ndase sing sabot iki semuyang poyong nih. Tanggung iki masa dibuang kan emane gak? Nan. Aduh. Amer ki ngene iki lah. Lagi banget. Sik yo. Oke. Ese nganti entek pisan. Wes mumet iki ndas iki. Abot man wis kadung ngene iki. Dak mau ora entek-entek perasaan iki minuman lah. Ambae. Kamu biene kursi gelas cilik ngono. Abot tenan ndase itu. Nah, Gondiramu, Dik. Iya iya tak ombe tak entekne sakne apa piye? Tenggak langsung. Gak apa-apa kok tuku meneh iki duit isih kae iki. entek Aja kok aja. Ora gampang urusane. Iki HP kok kurang dol. Aku sedina kayane kaya setahun. Kae jane bocah nom-nom padha ngopo kae? Nom-noman ora bejanji kae. Woi, Mas Jenggot. Mana lo? Apa le? Rene. Tekan opo? Nah iki lo kak kerjane iki. Kerjane wae iki. Lah iya. Rene, Mbak. Iki tuwek-tuwek iki. Mlakune pidi-pidi ngono. Kuwi padha ngopo kuwi? Iki lho ombenan sehat, Mbah. Enak kaya ngono. Iki jamu sehat iki. Ombenan bawaan. Piye kaya ngono? Larang regane uyah Jago sih. Linggo. Nah. Kuwi enak, Mbak, seger iki, Mbak. Seger tenan. Jajal Ngopo sik. sik? Tak takok dhisik. Iki jamune wong nom iki, Mbah. Jamu. Iya, jamune wong nom iki. Minum-minuman kuwi. Uduk jamu iki, Mbah. Jamu iki. Enak. Jamu karo minum-minuman apa nih? Iki diomongi jamu, Mbah. Padha ngeleke. Ngene lho. Oh iya. Lah emang iku mabuk, memabukkan. Dan iki ora oleh. Iki enggak mabuk ki lho, Mbah. Iki, Mbah, enak iki, Mbah. Jare sapa kaya ngono ora? Jajal dhisik to. Jajal, Kita Mbah. padha nglantur. Lho, Ya iki ket mau ki memang pusing ki, Mbah, sik arep duwe. jajal, tak jajal Jajal, iki, Pak. ya. Iya. Iki ombenan membawa kebahagiaan. Monggo. Oh, enak to, Mbah? Piye rasane, Mbak? Rasane piye, Mbah? Mantep, Mbak. Rasane kok kaya nganu to. Kaya ketemu rondo. Ceritane iki cuma aku bar udian tapi kapusan. Sik oden apa to, Mbah? Lho sing kaya ning wawa-wawa ke lho. WA. Oh iya, WA kuwi lho. Aku cek dean tibake rondone wis tuwek, kapusan aku. Tapi si ayu gak, Mbak? Bayo, lak puntus-puntus bokonge jan. Bodine yo ngene, tibake ora ini yo tuwek. Tapi masuk lah ya bodine ya. Jan tenan kok. Emang HP Nokia ini WA-ne, Mbak? Wah enak. Kene lho, ambek dino tirakat. Canggih men. Nek gak weruh aku bar tirakat barang golek rondo. Loh, buyur Ayo dadi hubungne, Dik. Weh, lah ngenteni opo iki? Mumpung enek Mbah iki lho. Beku ora muteri. Enek Mbah iki kan dhewe. Ngewangi ngentekne. Lah kowe emang kira-kira ni sontek le, sanu le. Iso, Mbah. Kowe efeke apa to banyu kuwi? Iki ini jenenge, Mbah, minuman paling enak Sik ya, paling tak sehat. besek ya. Monggo. Tapi kok nganu ya, ndasku kok ngombe sak itik ae kok Ah, rasane iya, no. cemut. Diomongi iki minuman paling bahagia iki, Mbah. Iki jenenge minuman bahagia piye maksude? Aku ora weruh kedhian Tulisane. aku lho ora bahagia-bahagia. Minuman Ceritane. buat bahagia kuwi Jelas. tulisane. Kok sampean iso ngayal-ngayal iki, Mbak, Mbah? Mbak. Mbak dikek meneh iki, Mbak. Iya tuh, Mbak. Kok kodangku padha lunga iki. Ben padha enak, Mbah. Ombe iki pokoke iso langsung. Alon, Mbak. Anu, kok kaya apa dunia iki walik-walik kok. Kaya muter-muter ngono lho. Ya kuwi kan efeke kuwi penak, Mbah. Tapi rasane piye, Mbah? Kuwi sampean. Rasane plong-plongan. Enak ya, Mbah ya? Plong-plongan pol. Iki iso ngobati segala penyakit iki, Mbah. Kok benci aku.
Wong mumet ra duwe duit ngombe iki ilang kok, Mbah, bagi Cari sapa? Masa iya enggak ada duit iso ilang. Lali engko Mbah sampean anggo sing ngombe iki entek akeh, Mbah. Jajal kayak diputer meneh. Oh, meneh, Dik. Wah. Enak to, Mbah? Kayane enteng-entengan. Wes. Lho. Kayak ora gelem maune. Saiki enak to? Ngono ora gelem. Sangat kowe ra ngombe. Iki aku wis ngombe, ora Ngombe. ngombe wae. Bandare ngombe, mosok licik beres ngakali. Sate ae. Kali kancane Ben kabeh. sik ya. Duitnya tekan ndi? Maling apa piye? Aku lak maling gak gelem lho aku. Iki lho, Mbah, tak siapi nek kurang ku tukune, Mbah. Iki kok HP didol kena nggo tuku jamu meneh nek kurang. Bang meneh kurang kok Eh. HP Kok barang. canggih-canggih ngono. Lha kayane HP-ne iki dompetnya nek isine. Iya, enak iki, Mbah. Mbae kuwi iso dirokoki ora? Mbah rek ngerokok lali, Mbah, Mbah. Mau. Amit Mbah lali iki, Mbah. Nah, Mbah ngerokok iki, Mbah. Nah, karo iki jomben Mbah. Wah, matamu ora dirokoki to le. Piye gak iki. Sepurane, Mbah, Anu, sepurane. Le. Balik meneh. Aku ki walaupun tuwa iki tapi dhisik nomane kok iso ngombe lho le. Dem-deman kaya ngono kuwi. Aduh, Jan. Ya ampun, kayak opo iki sing ngombe pirang gelas setting. Kelingan nek iki. Kelingan kerjane barang atur. Arep tak kerjani nek. Berarti kurang akeh iki. Kurang akeh. Karo iki nek Mbah jomben Mbah. Dumbe, Mbah. Iki opo nek Mbah? Iki Ya ampun. golekane tirakan buarang iki le, masamu le. Usere sapa yang ditali, Mbah? Gunane nggo apa kuwi, Mbah? Iki gunane ya, kok lek enek rondo, ya kan, lewat, mbok kedipi ngene iki. Engko lek dikira motono kira. Gak, engko langsung rondone namplok. Wih. Namplok anggo nggo teplon namplok congormu. Kuwi jenenge untuk pelet, Mbah. Lho, Lah iki apa meneh iki? Oh, Sing iki- bendone iki- nguri apa, Mbah? wih. Iki iki jenenge keris. medeni, Mbah. Keres apa, Mbah? Keres apa, Mbah? Woi. Iki le anggo tak cabut iki ya, tak cabut iki. Iki langsung bian petir iki. Tenan, Mbah. Tak wacani dhisik montrone. Boleh. Coba, Mbah. Oh, coba. udan, Mbah. Blak gados ndasmu jedot. Duh. Iki idune kesakuan. Mbah sing udan, Mbah. Ini tekanan. Udane. Ya itu dulu sampai to lainnya Ya iki. udan toh, percaya toh, percaya toh. Ah, udan toh. Ya mau. Kowe apa nyembur. Alhamdulillah ya. Dombene, dombene. Kira arek langsung udan ra ngertine peteng mergo sore. Udah lokal iki jenenge. Jeneng rai. Engko sampean rasa balik piye, Mbah? Wis. Aku mah tenang le. Aku anggap balik ke numpak sapi. Numpak macan putih ngono. Gak sapi. Kok anu anak macan putih, Mbah? Sapi kodamku. Sapi. Karo wedhus. Panas. Enak sih ya enak. Men. Kowe kok Piye? kayane tukang ngangkot sing ning pasar kae to, Men? Sing bocah orang bejaji. Ya memang. Lah kok iso trutusan teko kene? Lah arek piye meneh? Bondoe rasa dikejar. Lah kowe Suradi. Hmm. Lah kowe kok iso blogok ning kene kene ngadu ayam wingi tak delok. Wis akeh mengkono kae sing ngatur, aku mah tinggal telepon wis beres. Rupamu kaya Tinggal nambah bedes. duite ngono ya. Apa duit? Wis beres Penamen. opone. Kowe iku tukang ngadu ayam dosa lho, Le. Iki koyone tak delok cah loro iki preman nganu iki, premane pasar. Tukang Iki sing nyekel kuasane pasar Jumat kae lho ngisor mburi. wah, lha ning kono kae to, Le. Iya, iya. Terus empon-emponmu apa ning kono, Le? Nyekel nganu pasar ning kono kae. Iki lho ning dompet enek. Wah, lah kowe arep tak kei empon-empon ora? Iki wae dhisik, Mbah. Tapi tirakatmu kudu siji, Le. Wih, puasa ya, Mbah? Ora. Apa ki, Mbah? Kowe harus nyekeli pantate wong wedok, rondo sing rada tuwek, Le. Ora wani aku, Mbah. Nah, kuwi syarate. Tapi nek gelut wani aku, Mbah. Oh, gak oleh gelut kuwi gak apik. Lah jadi preman pasar nek ora gelut ya kalah wae, Mbah. Gak oleh, Ora menangan. harus awakmu tobat. Kaya ngene-ngene iki dosa. Ora oleh minum-minum kaya ngene iki sak benere ora oleh. Tapi anggere diombe kok kayane rasane mak gurih. Tapi sampean ngombe enak to, Mbah? ya rada-rada enak gurih ngono. Tapi lak keterusan gak oleh, Le. Wes pisan meneh, Ya, Mbah. diombe meneh, Pisan, Mbah. Mbah. Diombe. Entek. Pisane, Enak Mbah. Mbah. ujung-ujunge nyolong. Pisane, Mbah. Ayo cekok. Pisane, Mbah. Meneh, Mbah. Lagi, balik iki muter neh, Mbah. Mbah. Engko entek isih duit isih akeh, Mbah. Engko aku njaluk nang. Waduh. Alon, Mbah. Lenggo. Lek mati piye? Kuat ikan kaya ngene iki. Aku golek mangan gelas e.
Kok gerting aku Nek mbae iki kene bongko-bongko, tapi nek iki lho maneman larang iki gelas iki. Ora iso ngombe meneh. Iki loki itu kok kok tak tambahi duwe mbae iki akeh. Oh, tenane, Mbah. Oh iya, Mbak. Iki duit ning kantong akeh sak. Iki bandare kan ngombe iki lho. Kok ora sida cek udil arek nambahin. Kae mau sebenarnya Jawa wis teko. Tapi rondone yo tuwek. Iki lho mbae koyo ngene sik koyo ngene iki sik sehat le. Wis. Ini kuwi golek sing nom aja rondo perawan. Gak enak perawan le saiki kuwi rata-rata perawan wis dadi ora padha wae kaya rondo. Bedone kuwi apa, Mbah? Bedone angger perawan kuwi cilik mleketis, angger rondo mak blum-blenuk ngono. Oh, enak ngono kae ya? Enak tumpakane. Apa sik kuat, Mbah? Wala kene lho le lombok 5 lho kuat. Kone 10. Apa jamune kuwi, Mbah? Jambune ana. Ya iki sing tak gawa iki, kodhong kuwi iki aku lak mlaku waduh iki ora mlaku. Tak mat-matke tak delok sepatune sampean iki lho. Nah. Kok iso nemu ning endi iki wong? Iki ora nemu le, iki terakat koyo ngene iki. Lah sebelah dhuwur, sebelah pendek iki lho. Oh iki apik. Iki lho iso mabur iki. Iki anggar ning banyu lho iso nganu, iso Ngambang. ngambang. Hebat Mbah. Lah kowe tak isi, yo, tak isi ngene iki. Lombang plus balik badhes, ndasmu kaya pedes. Terus tak jabut niki, terus tak jamu. Cuy, mesi yo mesi. Gampang kan? Aduh, Mbah, aduh. Gampang kan? Aduh, gampang, Mbah. Iya. Tuh, gampang. Oh, Wih, hebat tenan, Mbah. Buka banyu itu. Iya, jorok tenan sampean iki, Mbah. Lho, terae kuwi mantrane. Banyu itu dikoset-koset ya, Mbah. Iya. Ayo dik, Ayo, Dik. Coba mana iki? Ben kae ndak mabuk. Nembak, nembak. Meneh, Mbah. Nembak, Mbah. Kuwi monggo. Wah, Ya. jan. Kaya rondo. Tenang. Iya. Iya, Tak tenang. ngoyo dhisik le ya. Oke. Arne ndi, Mbah? Terne. Waduh, waduh. Iki jane ombenan apa to, Lele? Ombenan kok kaya koyo badaran. Ayo. Mabuk iki piye? Gayane. Ya lah, Bud. Kowe ngerti ora Mbah tuwek kae mau kowe. Kae lho wong rada kurang kae iki. Ya kae wis wong tuwek kae lho edan ilmu kae wis kakek ilmu. Jali wae engko bongko ben bongko. Wong ngertene balik meneng kok Isih oke, cakok iki. iya. Kon tak tukokke nang, tak tukokke. tukune kok sik ning HP ya. Apa duit lho sik akeh kuwi ATM urung digesek. Bongko ben bongko ngono wong. Nek telu kae ATM nang kono. Engko gesek kae. Oh, balik nek kan balik. Kok cekok. Cakok mandem ora aku le. Numpak celeng ping. Apik men caleng cilok apa piye? Celeng ping. Kowe kodamku kabeh warna pink. Lah kok. Langsung bisa bicara Wis asuk, lho kok asuk. Gara-gara kowe wong iki beras ning omah wis entek. Piye gak anakku malah joglok ning kene wae. Kok tak kae Mbah, kok tak kae Mbah. Rasa dipikir, Mbah. Diombene wae, ben lali, ben ra kepikiran. Monggo Mbah, dombe Mbah. Aku mau ke bar ditembak wong iki. Empat. Aku rampang. Wah, Hebat Mbah. Tapi delok iki jebol wae. Meriam kuwi wedi. Apa delokne mata Lah, sing Mbah, tambah iya. Iya. Awak gak tembus ya? Gak iki lho ku. Hebat tenan sampean Mbah. Piye apa ilmune, Mbah? Ilmune kontel bedes. Teko ndi Mbah, pengen roh. Teko gunung geni segara waru. Ada besok Mbah. Waru rondo. Dumbe sik, Mbah, aja nyocot ae, Mbah, dumbe sik, Mbah, ben. Seto. Ben rodok sing mau ki rodok teko ndas, ki mau urung teko ndas. Cuma orang tekan ndak. Gung, ki mau aku mau sebenarnya ora cedok. Nah, terus ngapa, Mbah? Numpak Wis celeng ngene-ngene mlakune celeng mesti. ping. Blasak-blasak ngomong ora mabuk iki. Lah, gara-gara numpak celeng iku mau. Ayo, Terne. Bandare kowe. Terne. Wis kowe ora senari angkot ngombe wae dino iki pokoke. Ora usah kerja. Santai wae. Oh, nentek Kurang duit tak kei. Mbak balik sik ya. Kok balik. Anu sapi putih mau pada macet putihnya orang tak tok nih mau. Arep diumber piye? Tak kon topo. Ki arep tirakat neh aku. Kan mau ora.
Walah, aku lo biasa mabur le kowe iki lho. Kaya panggah goblok kae. Wis tak omongi lho kodamku lho nggo kaya ngene, kerisku lho iki. Kok panggah goblok. Timbang karo keris aja ditoki wae. Mbak. Bahaya iki. Lah mlakune sepene wis ngene. Beh, kon ndi ya, Mbak? Mabur aku. Wedi dhewe aku Tak omongi aku numpak caleng ping kok. Panggah ora percaya wae. Caleng ping. Yo enek, emange Iki sing modele kaya piye, Mbah? Caleng ping. caleng ping iki warnane iki abang. Ping kok Salah abang. ya. Ya ora kaya kursimu kuwi lho. Sampeyan iki wis mendem to, Mbah? Gung. Masa urung? Kaya ngono. Jane kuwi ombenan kok kaya rasane kaya uyuh jaran tok. Enak tapi to, Mbak. Wager. Seger piye kaya ngono diomong seger. Gerdu. Nah, lho, muta. Kowe ora muta. Apa Buak ini? kodam. Oke. Kakek kodam. Aku ku tirakat wis pirang-pirang taun. Ana lho gunung lor kae lho. Kakean ilmu, Mbak. Oh, alah, lah ilmu aja diomong lele. Ilmu, segala cinta, segala rondo, apa wae mlayune aku pelet, arok pelet, pengasian, pengglogoan, pemalingan, tapi gak oleh lah maling. Dosa, ya, ora oleh. Ya tapi sampeyan kok nglakoni pemalingan barang to, Mbah? Kayak mau salah omong, ora oleh. Kuwi lak wong tuwaku salah omong wajar. Tapi lak kaya kowe wong ki gak oleh. Oh ngono ya. Iya. Nah, Pikun. Kok ora pikun, Nah, aku- lali. Nah, aku Mbak golek duit penak iki, Mbak, ning Iya. pasar tinggal njaluk wae. Oh, gak oleh le. Lah njaluk, Jaluk, Mbah. Kuwi ngemis paling kok. Ya ora wae, minta duitnya sini. Jatah, Mbah. Kok dikai uang mau jatah, Mbah. jatah preman iki. Oh, kowe negek le, dosa ning agama dosa gak oleh. Jaga keamanan, Mbah. Ben aman ning pasar Pasar kuwi aman tak jaga, Mbah. Nek wong loro niki aman. Ya tapi ning tetep pasar. isih negek. Lah iso ki golek duit iki sing halal walaupun titik, tapi bermanfaat. Lah iki duitnya nggo tuku-tuku ngene-ngene iki, Pak. Enak, Dosa, gak oleh kowe gak oleh. Pak. Sampai Tapi lah lah ngombe kok. ya lak ditawari ya enggak dosa. Kowe jenenge ditawari. Kok ora dong to bocah-bocah iki. Bisa lahirnya toko watu apa toko apa? Download, Mbah. Ke Play Store. Lahir lewat Mbak Google kok, Mbak. Lah Google ki apa? Karo. Gaul. Jamane iki wis modern, Mbah. Jamane Baik, saiki, Atro. Mbah. Aku ki enggak mbah Google, aku yang terima nerawang ngene lho. Ngono ketara kabeh sak isine bumi. Kowe gak weruh kalung kuwi ya, wong gak kok sawang iki kalung iki lho. Iki teko babi ngepet iki. Hebat tenan, Mbak. Yo sakti mandraguna. Sampeyan arep balik urung sore Aku arep iki. bali dhisik ya. Sarep bengi iki. Arep Arep mari. bali dhisik ya. Yo balik oh. Assalamualaikum. Ora salah. Mrene dalane. Ning ndi? Dalane rene omah sampeyan Oh, kono. iya. Salah dalan. Wis mabuk, Mbah, sampe iki, Mbah. Mlaku tok kepiting. Tekan omah iku. Angkat wae, diangkat sikile, diangkat, digotong. Aturmu diangkat sikile. Wis tekan urung ya, Mbak.